kan kurang iki koyo. Pondok, wih lembah suwi lah. Arabnya kirim cewek sudah. Kalau nomor itu, kalau arabnya mau ambung aku, foto-foto dewe boleh. Kirim lu yang ngomong ini. Aku ikat ini. Kurang iki koyo. Lah ya kuwi. Engko cowoknya kan dia tembus lah. Wah, harus seperti ae. Marek iki ya. Oh, oleh. Pas ini ora pamit iki. Wis sepatok ora sesingkir ngentir ngono kae. Wes Mekani kae. Lek roh aku kae geten ngene lek. Iku geten karo aku iso mlebu gedang karo piye ta. Ngomong apa lho. Opo iki. Senang kan? Yo, boleh sapa? Sembuh. Ya, boleh ya.